Thank you.
Thank you.
Mati Ros
Sanes kula sing dipingini Mbak R. Sinten, Dek? Apa kowe ra ngerti larani nalika pas aku kelangan kowe ngancani mongso sepimu nuruti apa karepmu nyatani atimu tutunggu aku.
Ingin rasanya ku hadir di pesta pernikahanmu. Siapakah beri
Aku pamit sayangku.
takkan berjuang dewi. Sing penting koe bahagia ending. Tresnoku nomor siji, pena elemu benjani janji. Kowe teko marani usahaku wis ra kurang ku wis popolan. Pas aku telan cepet ketemu kowe ning dalan, kowe konangan kendaan. Ngomong-ngomong jamu turutani tak usah ni, aku ramah salah yang kan berjuang di sing penting kowe bahagia ending. Oh,
nemen-nemen. Dadah. Thank you.
becak ning pasar anyar. Terus? Gak sido. Cakep. Yen ono kurang-kurangku, yen ono salah luputku, ngomong terus terang sayangku. Ojo ngapending dewi, ojo sama tronor ini, aku samar di kawin nyaman. Thank you.
iso likin ta. Aku mung cah kerja. Aku apa? Mbah. Pak, si ta. Dalem Mas Busuk. Napa telepon? Aja diangkat. Aja diangkat ya. Oke. Okay. Blokir ae wis. Diki di pen diki. Weh, ibu loker. Bebasan nunggu mongso rendeng. Anggon kuleng enteni kowe. Wis ono sesasi genep dino iki. Mas, yen pancen tresnoku iki mbok anggap ra ono gunane. Aku ra kuciwa lan aku ra loro.
lewat BBM.